Atur dumateng Raka Mas MC nipun pangapunten saderengipun damel ngrekengaken swasana kawula nyuwun tetembangan setunggal langgam resepsi angka kalih kangen angka 3 enggal bali matur suwun saderengipun katur menika saking Kang Carik segenap among tamu menika saking keluarga besar Bapak Sarjito sak keluarga yang kuyung wekdalipun dinggo sing iso katurke nggih katurke. Sik sangka arek Surabaya sik, Nduk. Menika diaturke. Monggo. Mendem Kang Antoni monggo. Marang atur. Wis nggih nunggu sik ya. Heeh, nggih kene. Arep joget kok ya. Arep joget. Wah iya. Ada bareng-bareng HVS-nya. Siap. Tidak bareng nyopur. Juana abet terasa nengik nandang kangen ati mergo tresnoku sing gedhe tansah kelingan awan bengi amung bisa telepon marang sliramu gawe tambah kangen rinduku mergo ada jarak sliramu segenap undangan yang baru hadir selamat datang selamat malam. Ada marahnya Joyo buat SM segera profesional video syuting berjalan. Sedih saya minta buat arek Surabaya ya. Ayo digoyang kembali. Kelingan
rombongan